Menang ya. Sik gembrob jos tro. Heeh, dilapsi sik ya. Ben ora perih ya. Wah, dalang to cocok-cocoke iki karepmu kepiye? Sapa? Kon bapakku lho iki. Ya no, ha no. Bapakku kok ya ngapa? Nggih ta? Heeh. Bapak sambung. Kuwi Pak Marjo disini nemu kowe ning kalen. Maksud Pak Tuwa. Ceritane jaman apa? Kuwi rak lahiran 61 Pak Marjo kuwi. Otomatis 61 iki tahun 75 wis umur 4 tahun kuwi rak ya wis dong to ya. Dijak ngungsi ning Ngalas. Kan jaman pemberontakan dhisik kae lho. Aku katut kuwi pemberontakan. Ora ning Ngalas nem ana munyuk lahiran. Bayi munyuk ditemu karo Pak Parjo digedhekke. Ora nyambung, ora nyambung. Oh kaya ngene kok tekan munyuk barang. Oh.
aturane kene arep main bres ngono. Ah ora nggugu kok we. Ha iya. Lah iki nek joget senengane ra metu. Ora kok bajakno mbeng iki kowe sing metu dhisik reng. Aku selak ora tahan. Arep nembang gelatik glinding. Oke. Okay. Ah. Saurunge gelatik glinding iki mau ana pamundutan sinom. Apa? Sinom Parijotok Pelok. Oh iya, heeh. Saka sapa le? Ana iki oke iki mau. Heeh. Ngersake sinom Parijotok, sinom dibablaske si kucing. Oh iya. Saka ingkang kagungan dalem menyane mbahmu, kowe ngersake sesi deman. Ya. Diatur kembak ke siji, Kang. Heeh. Di pinangkani alon-alon mbaka siji. Ya. Alon-alon waton kelakon ya truk ya gandane kok. Nyambut gawe sing penting dinikmati. Heeh, ora sah grusah-grusu. Heeh. Ora sah kesusu. Ya. Minangkane apa sik iki le? Sinom Parijotok sik wae sing alus. Ya. Belok. Oh ya. Bukan ana cilok truk. Oh ya. Ben diterusne karo sapa? Mbak Niken. Oh ya. Reti merem ya aku. Karang ora kuat kaya mengawan campur sarinan kaya. Ngurus kae story mesti foto karo idolane Mas Juang. Sapa? Mbak Caca kae lho. Karo idolane Mas Juang to, Pak. Oh. Mbak Enjun. Oh ya. Monggo, Petruk. Ya. Nuladalaku. Tama Wira swara mbeng iki aku ora krungu suarane Kang Pardi nek dereng. Ha iya, penjenengane ora mangkat. Lho, sebab e Mbak Yunaipe, heeh, tilar donya sedo. Innalillahi. Kapan? Mau esuk. Aku dijak layat bapak ora nyang, aku trima turu, Reng. Wah, aku kok ora srawung kaya ngono tugu dulur dhewe kok. Aku iki dulur dhewe nek kahananku bengine arep mayang, lho. Iya bener jane. Heeh. Kok aku le gelo iki lho. Ngopo? Ngerti aku melu. Lah piye? Oh, bapak mulih layak ki tilake gawe story ning mbek ajajan sate iki. Ayo kowe iki sok salahe dijarah tau nyang wis kono. Ya. Ya nderek bela sungkawa muga-muga almarhum pikantuk swarganing Gusti husnul khatimah ya Reng. Amin amin. Amin, Gong. Heeh. Sing gentani Kang Pardi sapa? Jane Mas Adi Waluya. Weh, heeh. Heeh. Iki kanca saka karawitan grupe Mas Ning le. Oh, iya, heeh. Bajul Barat kru. Iya. Bajul Barat. Heeh, matur nuwun. Ndelalahe bengi iki selo ya, Truk ya. Heeh. Kakangmu Mas Ning ndelalahe bengi iki pas selone penjerane ngasta. Heeh, sesuk bengi mesti apa Mas Adi ndarek kaya mana? Ya, sisuk bumi ini jadwal panjang Mas Ning. Monggo Adi lat jeng Mbak ini kan. Iya. Oh,
tenan. Kepati. Ngapa ya, Gong? Ora apa-apa. Gusah selilit. Oh iya. Selilit, Bro. Anak sampean biasanya ora sok sok ngono. Nah, ya untune kerawak kaya ora apa-apa, dijugel sisan goli, guys. Jange. Iya. Na na na. Na na. Ya. Malam minggu batang pancet nanti. Tetesan mau apa ya jarikku? Ah, wis bolong, jarik larang ya. Gak apa-apa, wis kebaca. Santosa ya mereka. Tenang ini mereka Santosa ini. Batik Pekalongan, nah, sing arep tuku iso WA aku. Sindan-sindan ini cocok seragam, batik Santosa kabeh. Lho, lagi ya seragam terus lho. Ya maksudnya yang gue tambah-tambah koleksi. Alhamdulillah. Pokoknya angger kasih. Kebas ke to? Ah, iya, angger kasih ki dilestareke, ngono. Kok dit kasinden dilumpukke nang aku to, kok tak orderke batik Santosa iki. Ora-ora nek tak catut aku ki arep ngopo to? Paling mung tak jikok 100 iki tuku rokok. Kowe iki yo elek tenan kok pakar timo. Ora-ora, tenan wis to angger. Aduh serius le nyambut gawe. Heeh, anggere do guyub rukun karo kancane dhewe iki aja sok lok-lokan. Ngono kuwi lho. Dong ora ngrungokke ora. Yoga bareng ki anggere kas wiyaga ki terkelola dengan baik. Ki sesuk tak seragamke jare karo kamisol. Lho. Wiyaga ki rek nganggo kamisol ndeng. Apa ora nganggo ora? Ya anggere ra diutang-utangke kasih. Wah iya. Bengkong bae. Sacit. Bengkong. Ha iya. Heeh lah, sok iso diwalik truk ngopo? Sindan iki nganggo surjan nganggo blangkon. Heeh. Gek silo. Lah ya gone nganggo kebaya ngene nganggo sanggul ngene iki. Gek lelinggung timpuh sewengi. Heeh. Dalange nganggo klambi hansip. Oh iya. Kapan kuwi? Sesuk nek Mas Sulis mayang awan. Oh iya. Tenang. Oh iya. Tenang sinten. Kok nek Mas Moko api banget kok kayak rujak kayak ngono. Persis banget ae. Aku mbayangke rujak. Ya dirujak. Kaya gur sak bentuke kok dadak olok-olokan. Wis jarene ra ngolok-ngolok lho. Seragamke kan kaki wae. Seragam terlan wae. Ya rasah teko. Enteke. Pi nasa. Aku bayangke Pak Ibu. Yeah.
ki tenan yoga ki sesuk. Aku ya mung bayangke Pak Ipung nek sanggulan. Tapi ribut lalah bidang komis. Tapi tenan nek. Gobrok dintu bro uceng. Pokoknya uang papat kui Pak Ipung, Mas Juang, Mas Ulis, Mas Moko, Mas Mojo yang gede-gede kui kena ayu banget nek dandan sinden. Nah iya bener so nek lakonan uke pendawa apa kui sing pendawa nak ngelakok ke lakon apa kereng? Apa? Yang puno kawannya dantan wedok kaya lo ayo kubu iya iya lu tuh gak mutu ngomong kaya kendune Mbak Jutur karo karo alepan radong wayang gak wes pokoknya si sapa Mas Blendes kuwi lek paido komplit hari dandan wedok. Oh, enak oke jangan tanya. Kayak Wawin. Nah, kaya Mbak Wawin Laura nek masoke. Wes wasis nek masoke ora tak paido. Kulino tanggapan iya. Kok terus dituku semplok. Wes semplak iki roh masoki dandan wedok ah terpukau apa meneh ra weruh kimpul. Nek ayu piye ayu? Nek ayu ki apik nek ayu. Utuh kimpul lho yo ayu. Wes ngono ndak kentekan bahan. Iya. Ya.
sah sinom ya sinom mari jodoh di lajengke si kucing oke pepeling mau wis pepeling mau wis si deman durung oh ya suka enggak kagungan dalem maaf si deman aku njaluk pilihannya Mbak Anggi ya ngatur lelakon karya ki Haji Sukron Sumanto oh ya bendi bawani bawani ya cakepane semut ireng oh ya semut ireng anak-anak sapi wiwitane balani sing sinden apa dandan surjan wiyaga dandan sinden danek dandan ya tru Pak Parjo apik banget heeh Pak Parjo kok ya butarni nek dandan ulambemu kok ora butarni iki lagi ora sehat mula bengi iki ijine oh ya muga-muga enggal waras sehat heeh bagi yo mulya ja pulih kaya wingi uni heeh mula mau damar le ngenang geragapan lah ngopo tidak ditunggui sang ibu oh iya Pak Ipung bareng sik Mbak Pak Ipung bareng le nabuh peking telu-telu e donga iki rak loro-loro dadi telu-telu lah ngopo ya mergo ora ditunggui ibu oh. Ayo anderek sang pake pria pria beka sopo kowe iki sana wah dalang to cocok kowe iki karepmu kepiye sopo kancaku ning mburi kowe ya ora apa-apa anggere aja ngleleri rokokku. Piye? Nyai iki lagi kurang kelong 16 iki nya. Iki kek kono lunga. Wayangku. Nembunga Pak Totro. Yenyo Mas Ajar. Oh. Na Kang lah bu. Daya. Sawan menyang kutake. Rang, kita kedatangan anak muridnya Mas Juang. Sapa? Iki lho wong loro ning mburi ngarepku iki lho. Kuwi murid membangkang karo guru. Wah. Dasare Mas Juang iki lho dadi guru yo jan ramutu kok. Aja kok kanca sing maido. Muride wae maido. Mbuh nek anake yo melu maido. Anake sing gedhe. Heeh. Bojone nek yo melu mbuli. Murah kok yo. Bendara. Bendara terus ka yung yo. Slendang kuning kang sake. Suara kurang permanah
desa ngungro wela ora lu mau kowe ngungro marang bendoro Solestio pijer ngincangake ales terus terus tresno sesit oke luwe becek matenono dipangkat si Deman wis diatur ke rentro ana ninggal kantor senan sapa sing kon jumeneng Bu Yanti oh ya kata celuk Bu wis arep kagungan putra loro oh ya mbak nikan ki putrane ya loro ning ora celuk Bu nek mbak nikan ki dasare seorang ibu yang tidak keibu-ibuan oh ya wis ibu-ibu kayane kaya perawan. Ha ya ora apa-apa kaya. Jadilah wanita yang bisa mempercantik dirimu sendiri untuk suamimu bukan untuk orang lain. Juang Mary, juang. Mora ya wis disusul garwane to Mas Juang iki. Ha iya.
wis digawake undi-undi. Monggo Mbak Niken jumeneng. Eh Mbak Yanti, membahas Mbak Niken tadi keliru Mbak Niken. Ayo Mbak Yanti seperti jorok karo takute. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Ya. Mas Podi. Surat-surat lengkap. Lupa. BPKB. Sertifikat. Terus hasil USG. Lengkap, lengkap. Ya. Lengkap, lengkap. Oh, ya alhamdulillah. Kira-kira prediksine lanang apa wedok, Mbak Yanti? Angger arep didelok kuwi ki ora ketara. Ora ketara? Isih disembunyikan. Oh, ya. Lagi umur piro ta? Piro yo. Lali aku. Ya wis welingku sesuk nek wis ngancik umur 7 sasi mending nek apa le mangkat wayangan izin sikik ra apa-apa. Yo. Kuwi usia 7 sasi kuwi rawan. Heeh. Rawan apa? Rawan keguguran. Yo ora yo nek wis 7 sasi iki. 3 sasi, 3 sasi mrono kuwi iso leren wae. Heeh. Nanti kaya kaya retio, nanti kaya ngopeni wang meteng. Wes, wes tau po? Wes ngono. Mbak kondisi kan. Oh, lak ngono. Mbak ini kan kuih barang ini yang hati-hati. Nek. Wes umur telung sasi. Gimbal apa nek kuih ini? Tinggal katerinan Bu Yanti. Oke. Ya. Mangga Mas Mojo. Mas kok balungan. Iya. Terima kasih.
sampun. Matur nuwun nggih Bu Yanti nggih. Nggih. Heeh, kek lenggah ngalon-alon nata sato. Heeh. Ngalon-alon le lenggah. Heeh. Engko nek gogrok, heeh. Gogrok sipok nah didelusupke dhewe. Ya. Apa neh le? Ana ku bakas moro mau wis ta, Mang? Ampun, Dik. Mbak ini kan pun mau gue bekas moro nggih. Enggak ana sing turu tak takoni. Heeh. Bekas moro wis podhang kuning wis. Ya. Bojo loro urung. Ya. Sapa sing tekan maju? Mbak kok yuku patuk. Oh ya. Ayo, Mbak. Mangga Bu ngatemi, jumeneng Bu. Oh, Bu Arya. Iso Bu ngatemi to. Nggih. Okay. Kok aku kebagian bojo loro iki piye? Ora wis tak critake dhewe to ning aku. Apa? Senenganmu ki lagu bojo loro. Oh iya, heeh. Ora mergo kisah utawa ora mergo apa. Iya. Ning iki lagune jan asik dinggo. Asik kok lagune. Asik deh. Ngapa Pak Jumbo? Ngapa WA apa Pak Jumbo? Hah? Oh. Jumbo kae. Krungu Pak Jumbo request sapa ngono. Pak Jumbo ki anu bengi ki mayang koyoke. Ha iya nonton streaming YouTube koyok. Abang biru lampune disco. Ha meng ngono kok. Gampang kok penak. Iya. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jur wegah ditinggal. Nek ora bojo sing enom jaluk Pajero sing tuwa jaluk si Victor Bu. Kabutan nek kuwi kabutan. Ya kudune aku sing jaluk no nek ngono kuwi. Aku to maksudnya ki sing aku sing enom apa sing tuwa? Eh? Aku dadi sing enom apa sing tuwa? Nek kaya sampean iki tipikale dadi sing enom. Sing enom? Uh-uh. Oh, berarti entuk Civic Turbo. Turbo. Oh, ya ya lumayan lah. Hah? Mosok entuk kol jare. Sopir setom kuwi jenenge apa? Sopir setom. Heeh, sopir sepur rak jenenge masine. Iya, heeh. Sopir kapal jenenge nahkoda. Iya. Lah nek sopir setom kuwi jenenge apa? Kenek. Aduh. Apa ya? Kuwi kudu tak goleki nek kowe iso goleki tas sak isine iki gawanen. Ora mungkin. Ha-ha. Apa mau setom? Sopir setom. Ya pokoknya sopir. Ora ana jenenge ana. Ora aku ora nemu jenenge. Kudu mbok goleki. Apa Pak Parjo? Pengemudi setum. Salah, salah. Lah terus ana jenenge dhewe golek ana. Lho, bapakku lho iki. Ya no, ha ana. Bapakku kok ya ngapa? Heeh. Nggih ta? Heeh. Bapak sambung. Kuwi Pak Marjo disini nemu kowe ning kalen. Oh iya. Maksud iki Pak tuwa. Ceritane jaman apa? Kira lahiran 61 Pak Parjo kuwi. Nah, otomatis 61 iki tahun 75 wis umur 4 tahun kira ya wis dong to ya. Dijak ngungsi ning Ngalas, kan zaman pemberontakan dhisik kae lho. Aku katut kuwi pemberontakan. Ora ning Ngalas ana munyuk lahiran. Bayi munyuk ditemu karo Pak Parjo digedhekke. Ora nyambung, ora nyambung. Oh, kaya ngene kok tekan munyuk barang. Ya, iki mangune Pak Tuwo. Oh, Pak Tuwo. Heeh, jare Pak Tuwo jare. Aku isih enom lho kowe. Hah? Isih enom. Ya. Ah ya, Di. Karepe sing enom lho. Ora apa-apa. Ora ketang nganggo obat ya, Di ya. Obat apa? Patapit. Patapit. Ayo, bojo loro, tung tak kenang, ayo.
Sampun kok sampun. Oh nggih, sampun matur nuwun. Iya, kek lenggah Mbak Via. Haah, iya. Ki urung ana rencana arep imbuh putra apa biasane. Anak siji wae bingung lek arep nukoke popok, nukoke susu kok terus. Ha iya. Ya wong ki lahir batine dewi-dewi kok ya gongo terus. Ha iya, heeh. Ki mau mbahmu ki ngresake Rondo Kempling. Heeh. Ning nyuwun sewu nggih Mbah, nyuwun pangapunten saderenge nek Rondo Kempling niku mengke teng YouTube kenging Hak Cipta. Oh iya. Dadi ora iso metu AdSense. Heeh. Nek ora metu AdSense engko kula ora iso nguripi kanca-kanca piyaga. Oh. Kadang kala sok dolar kuning. Heeh. Ki mbok bojo loro iki mau Hak Cipta apa ora? Oh iya. Ya diganti apa ngono le. Heeh, diganti Wisa Tresnawe ya, Truk ya. Iya. Mbak Niken jumeneng Mbak Niken, bangane merem. Ya. Mau anggere ngerti sinden merem kan jumeneng. Ya.
Sik gembrop yo stro. Heeh, dilapsi sik. Ya. Ben ora perih. Ya. Halo. Halo. Ngapa iki? Tangi sik yo, kok nembang malah ngopo iki? Aku ki merem ki ndonga ben ora udan. Ndonga kok nangin. Lah aku suka. Apa tau ndonga apa kowe iki? Weh, ora. Iya, ya. Napa niki? Anu bisa terus no, Mbak? Oh, nggih. Lagu penutup iki kok kayak Soman Papa. Ya. Papa Zula. Ya. Dek Parjo. Jos. Bye.
supre. Ya. Tak bobok meleh nggih. Sik sik mlaku sikono tak kendangi. Nah, kono sing apik anu mabur, heeh. Tang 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 tak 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 tak. Kita tak tak delang tadi tak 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 tak. Ya. Wis jam 3 punjul seprapat reng. Oke. Sowan Kaki Semaryo. Ayo truk tak dereke. Ya. Nyuwun pangapunten sedaya para warga ing laladan. Grenjeng babatan mriki. Angin kula gegojekan sak kanca mobil kata lepat kathah kirang atur kula sak rombongan kula nyun lumebering sis samudra pangaksami. Heeh truk. Ya. Matur sembahanipun pusana. Sumbuh Kang Ginayuh sembodo Kang Jinangka Basuki Kang Kaesti. Amin. Panjenenganipun Mbah Mu sekeluarga tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Kopat janure tuwa menawi lepat nyuwun mangapura. Heeh. Dolan menyang kali kapan kita bisa berjumpa lagi. Oke. Sak gaduke kok ya karane Kang. Heeh ya sowan Ndara Janaka kae wis ngenteni nang Karang Ademel truk. Ya. Jane. Saneng naloko kaje langit wo nang surya kusuma yana sumawur sak tulit tomel mel Ndara Ndara Janaka katingal sungkawa ing batos Ndara kula aturi paring dawuh enten perkawis napa Ndara enten
lelabetan nopo teko jengan diko gadai pasemon yang ngatus mengatun menikon doro kulaturi paring dabu kakang Semar wonten dawuh doro mangerti yo kakang anggonku sungkowo iki ora liya kejaba yo mung mergo menggali mikir babakan kakang Mas Werkudara tampa amblep iya menengok sik to le via dadi nae mawis gelem ora dibayar sewengi kok nggone murca uncat saka kesatrian Jodipati lan lunga saka negara Ngamarta kakang bingung penggalihku mergo yen to ngasi Pandhawa ora tinunggon kakang Mas Werkudara tan murung para Pandhawa ora duweni daya kekuatan apa-apa kakang mangan cara lampahing angin kuntarang graning arga gara-gara neta kakiri kiri ora bumi prakampita